Halo guys, jumpa lagi dengan gue Vino Bastian. Terima kasih yang sudah hadir dan sudah lihat video gue. Tak doain mudah-mudahan cepet punya jodoh. Yang banyak utang, mudah-mudahan utangnya tambah banyak. Gue terima kasih guys. Dan ini teman gue, siapa ini? Sutaro. Oh ya, luar biasa. Terima kasih. Oke, sampai ketemu di lain kesempatan, guys. Oke, terima kasih. Lagi ya Pak. Yo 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 yo. Tadi. Ayo mas. Mau ngerti di black loh. Mau ngerti di black. Matur suwun Mbak Ani. Estung konti to le. Lebar mangan estung konti kuwi. Sentimen be kowe.
Lho, mie kabeh iki padha ora ana bedane. Mana penak ngene menting. Delok dro mbek nggenku. Woi, berangkat, Pak. Ngene rek cuwil kaya uceng. Ning kileng-kileng ya ta? Nggih. Aku kan ngeleter sing dijogeti lagu apa ora wae. Lagu apa kuwi? Wong mati lho, Pak. Desa wong mati. Kuwi gara-gara ali iki mesti njaluk kei kae lho, Pak, layung-layung. Oh, layung-layung lagune wong mati. Lho niki pun langsung pamit. Nggih, monggo monggo. Alhamdulillah, nggih, monggo. Aja kuwatir. Kuwatir. Kowe ning kene nek sing ngangeni. Sopo? Cah wedo-wedo nom-nom kae kangen kowe. Roh kowe eling mantane jere. Mantane sing keserempet dam truk ya kaya kowe. Wah, ya kono-kono ae muga kene selamat to. Tapi tenan, kita cah dodo mbek kowe seneng tenan. Iya. Mbak sampean napa kangen Mas Kuntet nggih? Oh, nggih. Mboten tapi ngempet deh. Asline. Seneng kowe. Cekit-cekit. Lho cekit-cekit iki tau ndek masalah apa kowe iki? Iki sida ora? Sida, monggo. Nggih nyuwun pangapunten, mengke sak sampunipun foto menika mantenipun lenggah, foto dilanjutkan setelah guyon maton. Oh, ngaten nggih. Iya no. Nggih, niki kula ajeng salam riyin nggih, Pak ya. Nggih. Mantenipun lenggah nyuwun pangapunten, foto dilanjutkan nanti setelah cucuk lampahan. Nah. Yuk, mohon perhatian, foto ditunda. Wis sik, Pak, aku sik. Kowe sik sing mikem cilik kowe sik. Hah? Aku kok kowe. Kowe. Ya wis, Bapak Ibu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Langsung kemawon kembali jumpa lagi dengan gue Mas Angelo, pacar saya Ina, mertua saya adalah Eduardo, anak saya Michael. Michael siapa? Michael lolotan karet kemarin sudah masuk UGD ya. Langsung saja saya membawa teman saya yang berwujud botol balsem tutup hijau. Monggo perkenalan sendiri. Dudu wong kene ngadah inang. Ada inang kok apik men. Alah ra itu perhatian blas wong fotone kon leren ya maju neh kok. Mboten napa-napa, mau mboten napa-napa. Ora mboten napa-napa, Pak. Nggih. Oh niki kan kula ngiseni niku kok. Isen-isen kaset niki. Ya nggih pun mboten napa-napa. Ya. Karo maneh rusak acara iki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alah anake sapa iki? Darmin. Perkenalkan Bapak Ibu yang saya cintai, yang sudah setia, para bapak-bapak, ibu-ibu yang ada di depan. Alah. Bahwasanya saya ingin memberikan informasi. Dene punapa ngrungokne dagelan, mirengno dagelan. Itu adalah salah satu bentuk pemberian Allah Subhanahu wa taala, bentuk rezeki dalam artian seneng. Ora paham omonganku. Gak dunung aku. Pancen lawakne gak padha sak pondoke ra. Lah kowe iki lho pondok endi kok sak pondoke mbayani men kowe? Aku pondok ndi tak delajahi, Mas. Pondok Jonegoro, Pondok Jonegoro Abu Tiran wi. Abu Darin Abu Darin Dander. 2 tahun. 2 tahun mondok. 2 tahun Ngaji kowe? Ngaji kowe. dodol es ngono. Yo ngaji yo. Tak kira to ngaji dodol es kok sombong. Kok iso. Perkenalkan Bapak Ibu, nama saya asli Vino Bastian. Kula mijil saking. Hah, tak pacari kowe kok. Lho. Lah macari kok cah sakmono kae lha aku manopo? Sekali-kali Ya cocok ding to kowe. Aku kan oleh kono nemu anugerah. Heeh, lah kono nemok kowe Letrong. ya ora Ngono kok takok bereng lho kok ya. Ini yang ada di depan ini sudah nikah apa belum? Belum. Ape piye? Tro sastra mbayani kowe. Tawa apa? Apa ngara gelemne tak takokno? Ayo. Aku miku. Mbak yang di depan kowe milih sing ndi? Milih sing ndi? Nah, kuwi cara udu nomorno jare kok, Mas. Kabeh tawani. Aja ngono aku keri kabeh. Ku nek sing Mau aku mbok bateki keri kabeh iki lho. sing bateki kuwi sapa ning Lha iki kene? tek nyempit yo Kabel. Kayak man ngrasane sengkring-sengkring lho ning kene. Kabel. Tapi penak lho. Sing ndi sing mbok pilih tak omongne? Kabel. Yo wis kabel. Yang hijau. Ijo. Oh iki. Wis duwe bocah ora tak kok iki? Urung. Drijine urung ana ali-aline kok. Ora mesti canggon kowe karet kok ya wis duwe kok. Lah canggonem kere kok. Pancen ya persatuan. Iki paring asma Mbak sinten? Mbak Tika. Tika petuk asu. Cocok. Aku cek cilik yo kire. Kire kok brengosen wis tuwek. Lah kire poel. Kire powel bener. Mbak Tika sudah punya pacar belum? Belum.
jodoh kita karo kowe. Tolong Diapakno didukono apa dikai apa? Oke, tolong dikasih tahu Ya. bahwa saya tidak membawa tahu. Tolong dikasih tahu bahwa saya akan menyanyikan satu buah lagu buat dia. Mbak Tika mau dinyanyikan oleh Dik Asu itu ya. Mbah lagu kan. Coba muni ngono itu. Ya ya Dik. Lagu religi. Dik sapa mang jenengem? Vino Bastian. Mas Pino Bastian celokane Mas Basio. Ya. Basio. Monggo dinyanyekno lagune. Sebuah lagu Untuk religi Dik Tika. Tika. Ya. Tolong Dik Tika tatap matanya. Supaya mendinginkan hati kita ya Dik Tika ya. Tatap matanya pakai batako. Yes. Bongko. Allahumma shalli ala Muhammad. Lama selalu. Dan saya mau Mas Mbak. Iki kula sing nyanyi lho Mas. Nyun sewu lho iki. Ya ya nyanyi. Kangge Mbak niku rencangin jenenge. Ya nyanyi. Mbak Tika to nggih. Nggih iki jenenge Mbak Tika. Soalnya kan ini baru pertama kali jumpa. Wis tak senso sikilem tenan lho kowe nyanyi sapan. Sing ape nyanyi aku gumpal lho. Lah wong kene ngenteni Tika iki mendebarkan suaran dambaan kamu. Ya. Serewet. Muntil. Musik. Musik. Yo. Sahur. Ciri mendung kok ora udan, mlebu warung kok ora jajan. Jajan ya kenek, ran jajan ya kenek. Duit 1000, susuk 500. Kaya Parmin Dik, aku tukang ngamen. Omahe mur pandan. Iya abah, iya abah. Ayo keteke metu ya. Setan. Wah, cah apike ngene apa nyanyi digambeli kethek-kethekan. Lah ki nek canggonku wonge tuwik ngamene ya ngono. Piye ngamene? Ciri mendung tapi ra udan. Mlebu warung kok ora. Wis. Aja emosi, ciri tau mondok. Mondok aku ora diwarai kok. Diwarai mondok iki komplit kok. Apa? Lho, diwarai kesabaran ikhlas marang Gusti Lah aku Allah. sing mondok mungkin dodol es kok. Cuma nang daerah pondok. Nyanyi pondok sing asli ndak ga iso. Ya asli. Ya, Mas. Yo, jatah roti enak endi enak roti yen seretan ngombe ali Kang Marfuat seneng roti enak roti yen seretan ngombe aki Yusulastri damini wartini kabeh dadi TKI enak roti kancane mikir kowe kok enak roti terus Lah apalku ya kuwi tok. omongane kene mikir ngantek Nganten wedok ketoke seneng atine. seneng Sing lanang lho tegang. ora apa-apa Canggonku tegang anak wage. kuwi sing dijaluk Oh, ngono. sesuai dengan namanya manten Manten ki apa? manten ki nek artine miturut saka huruf MANTEN Kok mletik utekem le kowe. pondok utekem Maksudnya kok cerdas. cerdas lho M iki muga-muga dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah lho primbon Iya ya primbon Jawa Iya. ngono wong ra kena M ya. aku yo melok ndongakno muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah lho iki primbon candhaane kaya ngono N
nularo karo sing liyane ya kabeh tak dongakno muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Waromah kok melok terus. Ya nang artine dhewe-dhewe. Primbon Jawa ya. Ya tak dongak-dongakno muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Enggal-enggal tentang di anak ya muga-muga tetes keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ya nang dhewe-dhewe. Anak dhewe-dhewe primbon Jawa. Artine dhewe-dhewe. Saiki terakhir N. Nularo karo sing liyane Muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Wuluh. Blumbang Mbok kira kene sapi ceng to. lho ambune kaya kolam lele. Kene sing cilik-cilik sing kene ndut. Sing Ireng-ireng. Hup. Enak apa? Oh iya ngatek. Sing ireng. Ki ponakan mrene. Ponakan sapa aku rene mbek kowe lho. Madhep rana dasar. Mrenge saiki. Untune aja ketok kabeh, sing ketok dhuwur saiki. Nih Mas. Di Mas. Hei, Nati. Gurimu ya, gurimu. Ya, ini cekelan tangan. Ayo, madem syuting. Sing kene ya kok. Ya apa pada ini kembar sial ya. Siam toh. Siam kembar sial maksudnya sial ini kan sejempak sejembok. Aja inget aku padha karo ngoco. Kowe mbak aku ora nek bedane. Alah senenge pedhet dulure. Wah merenge saiki ben kembar. Lah ngene pun garing Mas. Tuku ngidal kita iki. Wah ya namanya siapa sayang? Cak Ferry. Robi. Cak Ferry. Robi sudah tidak bertemu dengan saudaranya berapa tahun? Robi, aku wis 75 tahun ra pedhok Robi. Ini kelas Kowe berapa? ning kita pipi. Saudara-saudaraku sebangsa setanah air, para pemirsa dimanapun Anda berada, dalam acara pada sore hari ini saya berhasil mempertemukan sepasang saudara yang telah lama berpisah Aku golek kowe ning pluruan ra temok rapi. dalam tali dadung Kali dadung mbok kira sapi tapi tali kasih. kowe ning kita rapi. Berhasil mempertemukan ini. Iki kok gak nangis kok merengek. Sampai aku nangis ra perkara sedih. Kenapa ra bisa pesing kabeh. Pateni kowe ra cawi ya Rob. Rasawi piye? Abune pesing tak rangkul Menawa ngampal. Sik tak deloke kembar tenan para. Sok kaya meja biliat. Lah iki yo. iki lho potong kaya Ya, kaya wong stres ngene iki gak anu ya. ora aku bento tapi Oh, gak wis waras kok. Ya namanya siapa tadi? Robi ya? Robi. Kelas berapa? 3. Sampean asli sini atau bukan asli sini Robi. mana Bukan aslinya? anak sini ya? Rumahnya mana Rob? Sana. Oh, Ini. gedang-gedangan nih Mas. Ini sentrongmu. Sentrongmu, kamarmu, sentrongmu. Itu kalau bahasa Indonesia kan sentrong. Yo ora yo kamar kok. Kamar ya? Seneng lagu dangdut, lagunya apa? Jamuran. Jamuran. Kuwi lagune cah cilik-cilik. Lah lagu apa? Jamuran. Oh iya ya. Saya tak Sing piye? takok iki. Lagunya ndelodok. Dodok piye? Jamuran dokem ketok kuwi ta. Tutu. Malah ketek-ketekan. Kire mendung kok ora udan. Wes memang wes kok. Yang ini siapa le? Oh, lah kowe ngomong ngene. Alah. Merasa sedih ya le. Hei, Kowe kena apa? dulurku. Ya wes, aku ya awor dulurku. Helm coplak. Robi. Oh, alah tumpu. Siapa lagi jenenge? Ora kenal. Namanya siapa? Rumah. Oh, sapa? Rumah. Rumah. Oh, cilikane Roma ngene iki. Iya ya ngene iki. Kenal Berika ora? Gak. Ora. Apa rumah? Roma iki Roma roti kok. Roti Roma. Kok kira bisuit kok ya? Oh ya minta lagu apa mah? Tet. Tika guyu kowe. Seneng paling mbek kowe. I love you. Mbak Tika sama nang guyu ra iki idoni gak apa-apa. Kamu jorok banget sih. Lah piye? Idoni. Lah kene tanda kasih buat lo. Jadi
Kasih yang lain dong. Tatap matanya, Mbak Tika. Mah kok pakai bataku? Ora pakai pacul, cerok ngono. Seret. Siarno bersama Jack 1 2 3 4 5 6 7. Malah kaya guru olahraga kowe. Hitung-hitungan. Baik saudaraku, supaya sore hari ini benar-benar bergoyang, benar-benar berdendang, tak panggilin bintang tamu satu yang satu ini. Siapa dia? rasanya mas. Tenanan. Kowe ijek ini kita sabun bimoli ya. Sabun apa? Tanganem mambu. Kenapa? Lentung. Alah udah. Iblis we. Lho ora aku kukur-kukur ngene sate ya. Ya jembri wong iki. Ora apa ora ngarep tak ndakno wong. Wong-wong piye kena suwonem lho. Yo, artis Bekirut ini yang sudah Anda kenal berikut ini. Bekirut. Artis ayo guyu. Jotos cangkemmu kok. Cangkemnya. Halah kok cangkemnya piye yo tak. Artis berikut ini dikenal dengan si Putri Duyung. Walah, lah kok kecabuk. MC kudu ngono. Iya. Sama kae artisnya. Aneh. Wis tak coba baju aku ditenan baju iki wis aku wis gak main kuwi aku. Ada Pak. Anita, I love you. Woi. Juga ya. Lah kok itu mat Kurang sakti ya jenenge. Nggih. Siwun lagu ingkang rancak Mbak Anita. Anjing. Lari-lari niku. wis kadung dipacaki. Kenapa? Nek makne muring-muring kok. Kenapa? Kan aku rasane ini ora takoki lho. Lah itu colok Oh, ditakoki. Ngono iki mbok takoki sederek-sederek takoki kabeh takoki kan aku gak. Saya tau, lambem kaya Yusumirah kowe. Lah kowe 4 tahun bakul jangan ider lho, Mas. Cire mindring. Jeneng siapa? Sinta. Ya iya ki. Meli. Aduh kayak sandal. Meli ene bacute kok sandal piye omongane? Meli sinten? Melisa Dwi Ernawati. Alah putrane sinten, Dek? Joni. Kono sing jawab. Wis ben kono sing tanggung jawab. Yo bersama Yusan. Oke. Dikasih lagu yang Kowe aja tah-tah mbek kangem. Kowe dulurku kowe. Kok nak ilang neh wis 75 tahun. Nggih. Iki ra ditonton nguyur. Salani jadung, Mas. enak arep, Dek. Ora ketok. Pama didono piye ben Sinta penak Sinta. Asik. Ada walang kekek, Bro. Goyang walang kakek dulur. Walang kekek ki akeh sikile karo tangane ya. Robi delok penake Robi. Dulurku iki. Woyo-woyo. Asik. Dulur piye dulur? Sayang janganlah kau otong hubungan kita semula adem. Jangan kejut bagaikan asem. Sinta penake Sinta. Asik. Jurus yang sangat ampuh teruji terpercaya tanpa aturan dokter tanpa harus muter-muter. Cukup siji solusinya pergi ke Marukun saja langsung sambat. Mbak, saya butuh cinta jika tidak berhasil pakai Bener kuman, Bos. Ayo medun le, penuman pena dan joget. Cero tanda kersana te mending dilakoni wae. Oh, iya. Kowe buka. Kenang petung kasil kasih hati kecil. Kang duri dan aku padamu. I love you. Terus. Stop loving you. Kayak boneka jeneng mobil. Jalan goyang menunggumu. Dan dosaku sayang cinta suciku. Berikutnya ada Roma Irama. Tulus yang kan ku berikan. Jalan goyang bersama Soneta. sayang janganlah jawab. Rambut dikerumyung lho. Hubungan kita Lah, Rob. semula Cinta, Rob. tapi sekarang kecut bagaikan asem. Semaram Main joget kau jalan. semaram mesem. Wis stop madeko di se jangan bicara jangan berisik sik ayo dulu meneng deh. dukun aja kakean ngelamun dukun ayo dukun Ayo joget. Wallace, baby
asem Semar mesem Semar mesem. Turun ya. Sini. Ayo turun ya. Sampun ah? Urung, Beli krasa semua kok. neng wong ning omahe dhewe kok kaya aduh ya mang. Ayo derek-derek kono jejer-jejer kaya pager. Iki neng sing kok adol. Endi? Ngarepe kecamatan. Marepe kecamatan kok adoh ya cedhak kok. Niki sinten namine, Mas? Erdin. Oh, cak ini jenenge apik-apik. Pak Idin kok apik. Lho, Pak Idin piye rungokno to kupingem rungokno. Sopo lah Mas? Jenenge sapa, Dik? Erdin. Sarden. Sarden nggo kira pindang godhong to piye kok. Enak lho ki. Jenenge Verdin. Verdin. This is from Italiano. What is your name? This name? It's Verdin. Oh, yur cangkem. Cangkemem dhewe. Sing sitoknya ini siapa? Gagarin. Gegelen jenenge. Gegelen. Waduh, enak-enak dadi. Ditakoki kabeh kok iso teko ndi-ndi lho kok. Yang ini siapa? Dile. Dik Ila. Oh baik, informasi bahwa PLN sedang jeglek ya. Oh, nana canggonku ra ngono, Mas. Ada kerusakan tower mungkin. Nana nggonku carane ra ngono. Piye carane? Ape duwe gawe kacek seminggu nenggone PLN. Mak apa? Ya tuku setrum rong rinjing kan nggo jagani nak jeglek sak waya-waya. Setrum dituku rong rinjing digawa malah garing kowe. Setrum niku mboten ketinggal, Mas. Leres niku lho. Itu layak aku seneni. Setrum itu merupakan senyawa energi yang tidak kelihatan. Ah, kalau pinter sekolah itu. Sekolah apa tuh? Napa? Sekolah apa? CTM Pak. CTM, STM, CTM. Kalah mbek Esun. Iki piye dijogetne? Ben dibenahi, Jogete nganggo apa? Lah iya. Bon. Oh sampun. Mekan ning kode kok PLN ya tak street ngono tok. Alhamdulillah. Alhamdulillah Mas piye PLN. listrik kok mekan suwepet meneh. Takon suwe dadi langsung mlebu. Aja ngesakne. Iki piye iki? Jogetne napa sampun? Mas Joget. joget meleh napa sampun? Din, jogetnya apa wes Din? Joget satu lagu ya. Jangan Satu lagu. Ayo Pak, turun Mas. ya. Turun. Sekalian. Turun, 4. Yuk Ya. turun semua. Ya, barisno, goyang gulik. Yuk Goyang kita holik. goyang etek-etek Kang Konrad. Aku yang ngolik. Yuk goyang holik bareng-bareng dikasih musiknya bersama Yusan Musik Ngene-ngene, sing Enterprise. cowok nang guri, sing wedok nang ngarep dadi fafa. Papat-papat, ayo gini. Fafa. Papat. Fafa rada brongos, Pak. Fafa. Ayo nang ngarep papat. Papat. Guri fafat. Nah, Mas antar ini Mas. Kefar. Nah, urutnya ping Semuanya. ngarepe. Coba Nah. siap, gerak. Nah, ngene kan lho, ya. Tangan di samping kanan kiri. Nah, Pandangan ke depan. pandangan ke depan. Ayo tak joget. Mata melotot. Irung tengil-tengil. Aba-aba apa? Ayo kita joget. Yuk, Yusan Musik. Kita kasih artisnya Yusan. Ada siapa sih cantik? Ani. Love you. Goyang kembali bersama Yusan. Ikuti Mas Dodo yang ada di depan. Asik. Lepaskan semua masalah goyang guyu. Sama depanku, Mbak. Kan kayak penyanyi luar-luar. Bukan cuma kata hayuman, namun bukti nyata. Gelisah gelisah jangan tumbuh luka mengurangi cinta. Usah diragu hasrat cintaku hanya milikmu selalu. Bukan cuma kata indah masih sedikit saja. Bukan cuma kata cinta namun wasik bre
pertama cintaku, namun kini kau miliknya. Demi Tuhan kau miliknya hingga akhir hayatnya. Hayu kata indah manis bibir saja, Bukan cuma kata indah manis bibir saja. Resah gelisah jangan tumbuh luka mengurangi cinta. Usah kau ragu akan cintaku, semua milikmu selalu. Bukan cuma kata cinta manis bibir saja, bukan cuma kata indah namun bukti nyata.